Bismillahirrahmanirrahim. Wa man asbaha li umuri dunya hazinan faqad asbaha sakhitan 'ala Allah. Wa man desabane wong ku asbaha iku tangi esuk sapa man. Dakhala tegese manjing sapa man fi sabah ing dalem wektu esuk. Wong wektu esuk li umuri dunya maring urusan dunya ku hazinan kok susah. Esuk tangis mikir utang, mikir ruwete dunya. Iku berarti fakot asbah. Monggo teman-teman dadi sapa manusia khiton wong sing ora seneng Allah ing atase Allah. Mun kabeh mlebu niki. Kok saya tangi turu sumpek mikir donya berarti sakhiton Allah. Berarti kan nantang pangeran, nantang bendune. Lan ajaran kula guyu wis bener mun anjenan ngandel kula. Esuk tangi turu guyu. Kenapa kok guyu? Esuk jamu bojo. Oleh cerita mbek guyu. Mergo nampi sumpek fakot asbaha sakhiton Allah. Jadi wong tangi turu kok susah perkara donya, berarti dekne dendu ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kula suwun sanget wis ana sampeyan ngaku murid kula, pokoke urip ku tau sak detik lah, pokoke tau seneng pangeran. Syukur-syukur sering. Di sampean sing diisin mbek pangeran, wong kok ora iso seneng pangeran. Nek senenge sampean mbek ngopi wis ngopi ra apa-apa. Nek senenge sampean mbek ndelok TV ra apa-apa. Tapi aja ndelok gambar iku jenenge seneng. Seneng perkara gambar. Ora perkara pangeran. Dados niki kula nu sering niki mboten sombong niki tahadus binemat. Kula nu sering ngekek dhuwit santri 50.000 kadang 100.000. Nek wonten santri rada alim tak kei 300.000. Tak kandhani. Duit iki haram kok nyaur utang. Mergo utang wis kakean dadi tetepe ora cukup go nyaur. Pokoke iki nggo ngopi tanggo apa sing kowe seneng. Ben kowe iku tau didelok pangeran ning kerajaane kowe tau seneng pangeran. Wis wong seneng kowe iku wong elek dadi seneng ngenteni iku disuwap. Wis penting tau seneng. Tau ngopi, tau sembuyu, pokoke urip ning donya ku happy napa? Suatu saat anak pangeran takok, kowe tau seneng jeng niku. Nate Gusti. Nate kula lali napa-napa nate, pokoke nate napa? Seneng. Mergi kula niku isin tenan nggih. Kula nggih bolak-balik di masalah, tapi anggere susah iku isin mek pangeran. Isine iku kok sawangane iku pangeran salah kelola, salah tata, salah pilih. Nah, misalnya kayak susah terus mikir, pangeran piye? Abu Rizal paringi sugih rugen kok melarat. Padahal cara sugih rugen luwih maslahat tuh pangeran kok mbok warahi. Ya ora usah ngono, maslahate wis ngene iki. Pokoke maslahate wis ngene iki. Deleng-eleng nggih, pokoke kula suwun mbuh pira kadare sampeyan tau seneng mbek pangeran. Wis mung piye carane? Sementing aja maksiat. Ya sementing aja napa? Maksiat. Masyhur Nabi nak ketemu adike Anas bin Malik dia adik jenenge Umar. Umar niku Nabi nate dolan teng daleme Anas niku Umar niku pas dolanan manuk. Kita orang mriki kira-kira manuk bedat, nuwer iku manuk cilik, mati, tuwangi sih ambek adik Anas. Tiap ketemu Nabi dewasa ditakoki, "Cung kabari manuk empiye?" Ya Umar ma fa'alan ruhair masyhur. Tiap Nabi ketemu muni ya Umar ma fa'alan ruhair. Di Nabi nu sering guyon. Mulane sing diyakini Imam Ghazali, niku beliau sering mengutip hadis inna min khiyari ummati kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Sampeyan umatku sing apik termasuk umatku pilihanku umatku iku kauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Nak guyu banter-banter mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Jadi koyo wis bener. Oh, banter repot wis bener. Sing kedua sing ora bener, waya beku nasiron kauti azabi. Nak nangis ku dhewean perkara ne wedi siksane apa. Dadi nak dalu sungkeman mek pangeran nangis eling bisa. Dene ngarepe wong akeh ora usah nangis biasa. Sing ceria. Mergo nak kowe sering nangis, kesane iku ngeluh mbek kodok-kodok. Lah dhewean guru malah perlu dobat no. Dadi nabi ku pinter banget. Nak dhewean iku waya beku nasiron min khaufi ada di nak dhewean iku nangis mergo wedi ada apa. Kok mau nak dhewean nak guyu malah. Ini penting kula aturaken karena Dewi Ibnu Abbas ketika ana
santri-santri ning guyu terus ada yang protes karena kasratul dohki tumitul qalba kalau guyu kakean iku marai ati napa mati. Itu kabeh ulama nafsir iku guyu ning umurid dunia. Tapi nak guyune mergo puas aturane Allah niku malah dadi wali. Niku masyhur. Nabi nate khutbah. Mimbare niku kan saking kayu sing boten kados mimbar saniki. Mimbare Nabi sampean pirsa kan teng Madinah itu kan kecil sekali. Niku ketika mensifati Allah saking senenge Nabi itu ya tama ya lu yaminan wasimalan. Jadi Nabi ku goyang-goyang yaminan wasimalan kon critane. Donya ku kaya pangeran. Sok ben langit itu sak menit dik. Nabi yo nyontok nang dik. Langit di depan kekuasaane Allah mu ala zik. Wal ardi ala zik. Wal bahri ala zik. Nabi ku ya tama ya lu yaminan wasimalan. Sampai saya nesop awal termasuk Ibnu Umar cerita, aku udah mulai mundur, wah tidak rubah perkara. Jadi sahabat itu ya orang kacau nih, semenang Nabi sampai hatta nakula laitahu sakitun di Rasulillah. Nanti terus mimbar iki. Di pangeran ora seneng ana wong nyifati Allah kok dingin. Wong kowe nyifati dhuwit semangat kok nyifati pangeran dingin. Wah, enake mobil seri baru, HP seri baru. Nyifati wae kemrocoh ngono. Bar nyifati pangeran kok dingin. Itu kan geblek tenan. Mulane aku yakin sampean dadi wali ku abot. Carane iku gayane iku wis ketara, ora wali iku wis ketara. Mau misale nyifati donya semangat, nyifati Allah iku dingin. Nak wali ku ora ngono, nak nyifati hukume Allah semangat. Yes, napa? Semangat. Saking semangatnya Nabi nganti goyang-goyang iku sampai sahabat sing iso awal muni asa kitun huwa bi Rasulillah. Jangan-jangan mimbar ini nanti gugur, nanti rubuh mergo Nabi goyangin nemen. Nah mimbar sakniki kan kokoh-kokoh to. Kok tipe kaya apa wis gak masalah. Nah, ini penting kula aturaken. Makanya masyhur itu ada seorang mubaligh di masjid zaman Sayyidina Ali wis dadi napa? Wis dadi Amirin Mukminin teng Kufah. Sayyidina Ali dan satu-satunya Amirin Mukminin yang enggak nempat di Madinah tapi temu di Kufah. Makanya Irak itu terus banyak Islam. Itu ada seorang mubaligh pidato di masjid nyeritane neraka. Neraka opo panas. Wis wong dilebokno neraka ora bakal metu. Neraka ceritane seru. Dahsyat. Neraka itu apa? Dahsyat. Sayyidina Ali diparani. Lereni oleh pidato. Atak jizu anwasi makhlukin mislu. Nyifati padha makhluke gegere ngono. Kena nyifati sing geger, nyifati sing gawe neraka. Mesti nyifati neraka kok nganti dahsyat, gak ana sing iso lolos. Sing dahsyat iku pangeran, neraka tetep makhluk. Nyifati makhluke kok gegere ngono. Artinya kita ini biasa saja melihat neraka. Mlebu wae. Nek metu ya metu, nek terus ya terus biasa wae. Karena neraka saya sampean saiki tak bedheki. Ben sekali-kali ngaji mbek wong alim. Sik waras kula. Saiki apa bedheki? Neraka panas ku kersane sapa? Allah. Kus neraka hebate ngono sing desain sapa? Allah. Neraka itu punya sandi yang insyaallah kita semua ini enggak masalah masuk neraka. Dulu ki kudu iman wis kowe yakin mlebu neraka lah kudu iman. Wis yakin kan wis pede banget. Mergo pangeran niku ngilani kita ngoten niku. Kalla saufa summa kalla terus kalla lau ta'lamuna terus malah pas latarun al-jahim pas ilmune tok ilmal yakin pas wayahe latarun al-jahim wis wayahe mlebu apa neraka. Begini maksud kula ngeten nggih, sampean kudu yakin mek kula iki dawuhe Nabi. Neraka sing kaya ngono dahsate, kula baleni malih. Neraka sing kaya ngono dahsate jarene iso ngobong. Dan neraka iku lama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadzukul adab. Kulit wis sisa diganti meneh pun kuwabe liyadzukul adab. Wis suarane pol neraka. Tapi itu kangge tiyang kafir. Tiyang mukmin sing mlebu neraka disifati Nabi wa innan nar lam takul asar sujud. Sebagian riwayat wa inna wa ta'ala harraman nar an takula asar sujud. Kowe kudu iman ra carane lah pokoke kudu iman. Neraka iku ora iso mangan asar sujud. Wes kudu iman. Bener Sayyidina Ali ngomong, lha kowe nyifati neraka gegere ngono wong neraka dhewe ora wani mangan asar. Kene dhewe ra ro. Misale Mustofa lah iso bayang wis kecemplung, jebule bathuke ora
Kobong. Nah, anak Israel iso bayangno dibuktekno pengiran kobong pisan. Wong anak Izadun ni abdi. Aku ora tau bayangno bener kok ora krana sombong pangeran ku anut done kawulane. Nek ora bayangno ora usah mlebu. Lah wis bayangno ya. Mlebu ae kadung donem. Donem mlebu. Eling-eling ya. Iku jelas hadis saka delok teng Bukhari teng Muslim. Wa inna wa ta'ala harraman naro an ta'kulu asar sujud. Sebagai riwayat wa inna naro lam ta'kul asar sujud. Neraka iku ora iso mangan asar. Lah terus Imam Nawawi sekarang Majmu' mensarai. Asari sujud itu rata-rata trennya kan batuk. Mergo si mahum fi wujuhihim min asari sujud. Orang tuh kalau sering sujud pasti ada alamat di batuk. Sak roh kula mulai dhisik ulama maknane alamat ku nur. Nur ya, pokoknya nur. Nur itu ya ora ireng-ireng ke sarah kula. Soalnya pokoknya ngono. Nah, tapi misalnya ana sing ireng-ireng ya luwih meyakinkan dibanding kowe mesti gak meyakinkan. Iku tahu sujud ta ora potongane. Tahu cara kula dadi wong pekeh dreng ki Mustofa ora ngecap wae sujude ra dipetek. Ora napa? Dipetek. Mulane ora ngono iku. Kira sujud petek ora. Ora sah ora petek. Ndak artinya gini loh, apapun hebatin neraka, kita kudu yakin mbek sifat sing disifatno Rasulullah teng neraka. Gini kok ora doyan asar sujud. Lah coba asar sujud dari Imam Nawawi umume ulama darani mau bathuk tok mergo sing disebut ning Quran fi mahum fi wujuhim kan disebut wujuh itu ada asari sujud Pak. Terus dari Imam Nawawi wa arju ayyakuna dzalika sab'ata adha kama warada bi dzalikal hadis. Muga-muga dari Imam Nawawi muga-muga ya anggota pitu. Piye-piye syarat saya sujud nganggo anggota pitu yaiku bathuk, epek-epek loro, dengkul loro, telapakan loro. Lah saiki kan mudak pitu. Padahal nak pangeran nyiksa misale telapakan tangan kan sendiri sujud. Gak kena neraka. Engko kan Said mari basa Jawa malah ro iki jenis Said. Nah iki adut apa mesti jenenge? Lengan ya. Lengane protes Gusti, epek-epek ora iso sujud tanpa kula tobat mboten saged. Mboten fair nek epek-epeke anyep kula panas. Iki kula penopang. Kan iso panjang. Engko gulu yo sudah tok mboten saged. Wong sakit sujud dadi wonten gulu. Wis bola kok kaya ngono. Tapi kok ora ono hadise pokok. Pokoke ana hadise iku neraka ora doyan asar sujud. Apa lho? Nggih, neraka ora doyan. Kowe kudu iman. Sembo asar sujud mbok sing bathuk tok mbok anggota. Terus ana ulama sufi nasiri asar sujud itu perilaku. Orang itu kalau sering sujud tentu ini membekas pada perilakunya. Mulai rasa seneng demenan, rasa seneng korupsi, rasa seneng ngenyek wong mukmin. Karena normalis salat itu tanha anil fahsyai wal munkar. Jadi asar itu kan bisa kayak di Quran. Mun sampean ngandel kula sementara, nganti kok ora buktine latarawun nal jahim. Kan dalam tradisi Allah itu kan sunnatu ada istilah wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Ya tengene yasin apa wanak tubuh ma qaddamu wa atharum. Amal yang saya tulis adalah amal-amal mereka dan asar. Asar itu labet. Labet itu bekas. Bekas itu maknane nak ning perilaku itu sunnah, petilasan. Atau sistem sosial yang terbangun oleh orang tertentu kemudian mengasar ada bekasnya ila yaumin kiamah. Misalnya begini. Ini rungokno ya. Saya misalnya di bapak hafal Quran terus mulang santri sing ra di dhuwit ora iso salam template pokoke kiai dadi mulang ikhlas rasa kompensasi. Akhirnya saya malu pokoke mulang rasa arep-arep dikei dhuwit. Kalau kita berhasil mengasarkan begini, berarti kok angger sing seneng aku nak ngaji ya ikhlas. Meskipun Allah punya adat sing ikhlas ya tetap di rumah pangeran. Tapi sekali ke di asar baru, ngaji golek ilmu angel, kudu sing ngaji bayar. Ben kulino ngregani ilmu. Muridnya yo pikiran ngono. Mergo dididik ngono. Sedurunge diwatak ngono bareng, tapi terus panjang. Nah, mulane ketikane Kanjeng Nabi dan itu diikuti semua ulama riwayat bil makna. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Masyhur tenggene kitab-kitab. Tuba liman mata wa matat ma'ahu dunubu. Bejo wong sing mati lan saat mati ya mati juga dosa-dosane. Aja kok mati dosane ra mati.
Misalnya kowe sing gawe pergemuan, kowe mati, tapi kan iku cek aktif. Mergo kowe pendiri penggemuan. Jadi lokalisasi iku sing gawe kowe mati, kan gak iso dosa. Tapi kowe sing mendirikan iki, yo dosa terus ila yaumil kiamat. Mulane elek-eleke wong mati tapi dosane ra melok mati. Jadi bejam-bejane wong mati, sak dosane yo mati. Mau istilahnya tidak para pendiri mau, tidak para. Kok sampean ini bar mati yo bar wis. Kecuali mau yang berdiri-berdiri, wah, itu abot. Makanya kamu jadi orang liberal itu bahaya. Mulanya kena jadi Islam liberal, lawan nulis buku. Misalnya kayak tua tobat, jadi Islam khusyuk. Tapi bukumu logika liberal, kadung kok tulis. Tiap orang liberal bersanad sama buku Anda. Padahal kayak tua wes tobat. Kue mati, tapi itu samka. Gak mati. Mulanya rasa ngarang buku, kan bahaya. Mereka ngarang buku keliru, dia mati. Bukune cek dino. Jadi paham ya, itu juga termasuk wanat tubuh maqaddamu wasar. Begitu juga ning barang apik. Misalnya kalau di tradisi ngaji sampean seneng pangeran tenanan, terus sampean tanamno ning anak ning murid. Ya padha, akan saya dapat ganjaran ila yaumil kiamah. Itu kan sama diulang 2 kali oleh Nabi. Man sanatun hasanatan yufalahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil kiamat. Tapi ya sama wa man sanatun sayatan fa ali wisruha wa ajru man amila biha ila yaumil. Lah itu jenenge wanat tubuh maqaddamu wa athar. Dosa iku yo ditulis lan sak bekase. Amal apik yo ditulis lan sak bekase. Nah, sekarang asari sujud itu yang mana? Ya ros pokoknya Nabi ngendikan nar iku ora doyan asar sujud. Terus pertanyaan yang lebih ekstrem gini. Ora doyane iku jajal apa min awalil amri ra doyan? Muga-muga min awalil amri ra doyan. Dadi bareng neraka roh kowe, terus kowe tau sujud makmum Mustofa. Oh Gusti tau sujud, mboten doyan kok ampun mriki. Wah, bejo nang iki. Apa ora doyan maknane ora doyan ngelek tapi doyan ngicipi. Dadi ora diuntal tapi dicipi. Lah iku wong mukmin sing kakean dosa iku ya mek neraka ora diuntal tapi dikeleti terus. Wah, ya tetap loro, Kang, tetap loro. Tapi lumayan karena ada asari. Lane adinu ar-riwayah, ya agama iku riwayat. Nak Nabi ngendikan neraka lamangan asar sujud, iku kudu yakin neraka lam takul asar sujud. Gue piye carane kita harus, penting kowe ngekek-ngekekno sujud yang pengen. Lane wonten Syarifah iku alim jenenge Syarifah Aisyah As-Siddiqiyah. Iki sing dicritakno kitab Masyarur Rawi. Ini nak ndonga ngeten, ya Allah, jika nanti saya masuk neraka, maka neraka ini akan saya maki-maki sebagai makhluk yang paling tidak sopan. Kalimat la ilaha akan saya tenteng di neraka-neraka. Iki lho neraka ora sopan. Wong kalimat la ilaha kok diopo. Lah ya kowe iso mbayangno makhluk ora sopan mbek pengiran. Lah yo kalimat la ilaha kok di. Gusti niki lho neraka. Wani mek kalimat. Saking beliau yakin kudune normale wong sing ana kalimat thayyibah neraka ora doyan. Neraka iku makhluk, Allah iku khalik. Kok iso makhluk doyan sing berbau khalik? Kok doyan? Cek oleh ra sopan. Normale ngono. Wis kudu yakin anggere wong iman sing neraka ora doyan. Tapi problem kita adalah sing jamin kowe iman berstatus mukmin pas mati sapa? Lha iku masalah. Akhirnya ulama bakat husnul khotimah. Normalnya setiap kita husnul khotimah neraka ora doyan karena ini ada kalimat thayyibah, ada kulhu, ada kalamu. Salah sak goblok-goblok lagi sampean di hati sampean kan ana kalamu, tiga kulhu lah. Wani neraka mangan kalamu. Ndak berani. Ini penting ngaji gitu. Terus kita harus percaya dengan logika-logika riwayat, bukan logika riwayat yang didhawuhna ulama. Ora iso kan neraka mangan asari sujud kula bayangno lah neraka ora wani. Coba saiki neraka dasare ngono iku ak mergo digawe pangeran. Saiki sing gawe diaturan jong kowe aja doyan. Wong sing tau sujud. Lah ya ora doyan selawase mulai awal. Apa ora doyan ngeluh tapi doyan ngicipi. Ketoke sing bener sing ngicipi mau mergo wis terbukti rata-rata ya do mlebu. Nah. Tapi nek ngicipi tok kan sesuk dilebah ngresuwi-suwi ra doyan kan. Ora duan suwe ra dilepe-lepe kan ya ndekne kan ya lara dhewe. Mulane kudu yakin nek ora doyan pahit suwe kan dilepe. Lah mulane cara kula yakin nek wong mukmin mlebu neraka entah kapan pun wajib dilepeh. Perkarane ora doyan.
Piye dawuh Nabi kudu iman wa innan nar lam takul atar sujud. Bagian riwayat luwih ekstrem wa inna wa ta'ala harrama 'alan nari an takula atar sujud. Allah mengharamkan neraka mangan badan atau jisim atau hati sing nate sujud. Mari kula suwun nak sujud itu sing tenanan wis. Dinikmati sujud. Nikmat terbaik Anda adalah sujud. Mun anjenengan ngandel kula, anggere sujud nggih kudu yakin wae. Wes sampe fase kelah. Kowe ora usah ngaku fase, aku wis ero. Kadang santriku ya bebo tawaduk tapi ujug. Wong fase ki terkenal ning arep iki kiai kula nundang fase. Wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fase matur kiai sawangane tawaduk mbakmu fase ki terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Kondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin, wong fase ki wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham ya? Kiai ini padha wae ra usah ngandhani padha wae nang ngono biasa wae. Piye-piye ukuran nggone Quran iki somben iki, ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsyar mung sitok. Wa it auna ila sujudi fala yastati'un khosyiatan absaruhum tarhaquhum. Jadi somben ning ora-ora mahsyar ono tes-tesan. Rukun sujud. Iku nak zaman ning donya rukun sujud tidak ikhlas. Pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tau sujud ikhlas pokoke tau sujud ikhlas. Niku mboten kejengkan, iki saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala ya tadi. Jadi tidak sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat itu koyo yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah wong ngalir rodara terus. Aku ya sumpek. Ape engkar iku aku yakin salat itu gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan. Ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga. Lan kok agar takoki tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene-ngene. Cara jenengan setuju to ora? Aku wong alim ora biasa plang-plang kaya ngene. Nak kowe ora percaya, berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan ukhrawi. Dari segi itu kita percaya. Tapi kowe nak percaya keakan-akan salat itu fungsinya kaya senam yoga, yaiku fungsinya kesih. Kowe rido salat mau fungsinya kaya senam yoga, di peregangan iki opo-opo. Aku ya bingung naro. Pasti peragan. Ya wonten ana seminar ya bayar. Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, wong alim diomong ngene bingung kabeh. Tapi kalau setujune ben wong ora nek digawe pangeran ono hikmahe. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga. Kowe kuno ora. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok nak ilmu dzahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate kadang-kadang anut. Nah ilmu dzahire ya anut setiap saat boten napa-napa. Nah cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khoto mastatu yaqinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua toriko itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto mastatu yaqinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa kok tidak tambah? Karena logikanya Sayyidina Ali fa innar rabba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah. Ar-rabbu wahid. So ben trenene akhirat padha. An-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia, Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhkhar. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun, Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhkhar, surga musakhkhar. Mulane kula ngarani Mu'tazilah yen goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong lebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso
metu. Alasane secara konstitusi wong ku nek wis mati amale entek. Lha iku bener nek amal yo entek, blok-blok wis mati ora iso amal, wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmat Allah ora iso entek, blok-blok rahmat Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk wae wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku karo Mu'tazilah tak neraka. Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya ora, tapi nak rahmate Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat itu sik pangeran ta ora? Ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani gedarani ngono, kafir. Mulai bersidina Ali fa inna rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lha kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Kowe sok ben nek ning akhirat darane Allah Rabbun kan. Darane swarga. Makhluk. Bedane apa zaman ning dunya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata martatu yaqinan. Mbok sok ben ning akhirat lah imanku ora tambah maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ada wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa? Iya kita amal kita selesai wong wis ora iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqadi wala tafna wala kadza wa kadza. Rahmat Allah tetap abadan. Enggak bisa. Mulane iki kudu yakin neraka Allah kok aja selawase, mau diterusno tenan mbek pangeran. Ki yakin nak rahmat Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur iku ana ulama, kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ra tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis ning swarga 80 tahun. Protes dene. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80. Sing selawase iku rahmatku. Nak ngamalem terbas. Nuwangis. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku wis kecewa neraka kowe. Aku kecewa neraka kowe. Piye gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita. Kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun. 80 tahun dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini. Terus tua-tua khusus kadung utange akeh. Ora kan wis bulet. Coba ayo cilik ora apa-apa kan yo. Puber pacaran ya. Terus omah-omah nelantara bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk utange kadung akeh. Nyaur sak kangelan. Wong utange bojo yo utange anak. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom, mesti iso sujud metek tenan. Wis tuwa metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kenai berang tahun kan, kayak ngamal kira-kira sapa pangeran. Ana 2 tahun. Lha ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok yo wong mikir. Lah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Dari alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan enggak lucu, Gus. Orang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Jadi kalau enggak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra rono iku sapa lek jog aku ya ora. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya apa? Kudu kerja. Saiki misale kowe entuk dhuwit kudu kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kowe hasil kerja dikeki wong akeh ndi. Kata dikeki wong, lha gak kok kerjamu. Ya ta. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Berhubung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh iki. Wae wong itu sepakat di bojo sing mapan, di bojo ra jelas. Wes kok edae ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rapat. Mergo rahmat Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo ku
Sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafak kan ambek bojomu. Mergo rahmate Allah. Wah, kula sering. Wah, wis kula tuh duwe santri di kadang wali murid ya kadang ya kurang ajar. Gus anak kula niku jenengan bilane bojoku sing jelas. Sampai ra jelas kok boleh mantu jelas. Oleh kurang ajar, dekne dhewe ra jelas kok yo mantu apa. Saya tak apa jenengan urip jelas modho ra jelas ya. Biasa mesti mesti jelas rahmate pangeran. Liyane iku mboten. Lah Kanjeng Nabi es nabi nang ngendikan ngoten nggih. Tapi aja diplintir kok kaya kasusé Pak Quraisy siap wingi. Nabi kan nate ngendikan, "Cung layat khula hadukum al jannata bi amalikum." Kowe ora bakal mlebu swarga ngandalo amal. Sahabat yo takok yo. Wala anta ya Rasulullah, meskipun jenengan pun demikian aturannya. Iya wala anakku pun demikian. Terus Nabi terus dawuh illa ayyataghammadani Allahu bi rahmati. Kecuali saya dilingkupi rahmat. Sak Kanjeng Nabi sing jelas amale apik maksum sangka dosa wae mlebune swarga mergo rahmate Allah. Kok kuwe bercak-bercak kaya puber tau tang ra nyaur tau kok tau. Di masjid kadang tinggo. Lah ora tinggo piye misale rugen diundang pengajian masjid. Urunan narik wong kampung sungkan, kas masjid tak wis kekno bisa roe. 500.000 dijupukno kas. Kok kowe yakin halal lu piye? Wong ngamale niate nek masjid, dibeli dikekno kowe mergo mubal. Kulo sering pentakok pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kekno balik asal ta ora. Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok narik tonggo-tonggo. Ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nek ketemu pangeran ora bisa jawab. Perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi ku luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot tapi. Lho iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur riba atau insorofa lil masjid. Misale amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur riba lil masjid. Dadi nak dhuwit kas masjid dienggo balik ra oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi orang ulama cerodok modern, masjid wa masolihi termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rodok sekuler, ulama sing rodok-rodok ngene iki rodok sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti, nak ganggu kas masjid itu terus door to door ngeruang parani 10.000, 20.000. Kan malah ra karo-karuan. Mulane tak omong iki ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran harus sinten. Dadi nek kok kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwih apik ati bangku kuwe dadi aku. Ku masyhur Sufyan Ats-Tsauri ku sampe kapundhut nggih guyunan ngono. Muga sing isap aku gak bapakku. Arga Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu al-khamis madzhab Sufyan apa Ats-Tsauri. Tapi illa annahu indarusa. Tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku aku salah aku jangan. Nah pangeran itu api. Aku mulai cilik sering salah itu keimanan. Ya bapakku kadang aku salah itu rasa keimanan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus, hal hasab wa huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri, Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab, yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisap dengan diri aja. Wah, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, bagus lah kalau gitu. Guyu ngakak, bagus lah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif. Iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Bagus lah itu dari kamane. Tapi apa kata Nabi mesti kowe nak kepengin wong sing seneng swarga ya iku. Jadi dekne guyu. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa'inal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo, sing apian nek ora kesalahan niku anane kepengin nyepuro.
Kok Allah iku karim. Terutama karim nggih gampang. Sempurna. Hisab binafsihi. Cocok. Nah kula kok ketemu wong pekeh perkara dhuwit go salam templek mbek balik kok geger so pasul mata. Tapi nak ketemu pangeran kan aku sugih dhuwit sakmono. Jadi ngadepi pangeran luwih gampang, yakin. Ora kok krana kita nyepelekno gak saking husnudzon kita yen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku sepuro pangeran gak gampang sepuro pangeran. Karena memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan dia itu mudah. Yo gampang betul, mang nyatanya gampang. Adine yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kajian Nabi. Terus jawab orang Arabi begitu, lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan. Enggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi, ini ditakwil apa enggak? Napa ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita enggak boleh membayangkan Allah kayak semacam itu. Nah, tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya enggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma guyune ra kaya kita. Allah di tangan ben di tangan, tangane ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra enggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi tetap Allah itu mukhalafatul lil hawa. Karena kalau ditakwil keselen nakwil. Ayo jajal kiai sing biasa mulang tafsir Jalalain. Ayo saiki maknani. Wa ma qadaru wa haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamati was samawati matwiyatum biyamini. Ayo saiki maknani to. Wal ardu te bumi ku qabdatuhu dalam genggaman Tuhan. Ayo genggaman nganggo tangan nganggo sikil. Terus was samawati te pira-pira langit matwiyatun dilempit biyamini ayo. Apa biyamini kira mana nih? Tangan-tangan dari Mustafa, Wahabi berarti. Wahabi baru. Ya apa-apa. Kira mana nih? Lu banyak di Quran, ada lagi misalnya Nabi Musa didhawuhi pangeran, wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni wa litusna'a ala aini. Musa kowe tak gawe mergo aku seneng kowe. Wa litusna'a lan supaya digawe sira ala aini ben nyenengno mripatku. Saat aku gawe kowe tak delok-delok ben aku iku seneng. Kan rawan tasbih, rawan apa? Seakan-akan Allah itu sama dengan mulane kula niku niki fatwa kula terbuka. Kula nu sering cerita tentang santri-santri kula tentang sarang. Sebelum ngaji Quran itu anak harus dibekali akidatul awam. Karena lafaz Quran dan hadis itu banyak yang tasbih. Makanya ketika Ibnu Umar, cacile ora oleh belajar Quran sih. Quran maknane lho, nek Quran maca mboten napa-napa. Quran maknane lho. Cara mazhab Ibnu Umar dan para sahabat. Cacile kok oleh diulang maknane Quran. Kon ngaji ahwalal ulama dulu. Karena lewat ngaji ahwalal ulama, lafaz tasbih yang di Quran enggak punya akibat fatal karena sudah ngaji ahwalal ulama. Misalnya begini, kita mulai kecil diajari Allah itu mukhalafatul bil hawadits. Bahwa Allah itu beda dengan makhluk. Kemudian setelah kita tua ngaji Quran, ternyata ning Quran ana ayat ya duwahi fauqa aidi. Paham ya? Misalnya wasama abanaina bi aidi. Nah, nama mana dia wasama aling langit banaina bangun ingsun ha ing sama bi aidi. Mana ne aidin no? Nah, tapi setelah kita ngaji secara benar ngaji akidatul awam, mbok maknani tangan lah, maknane orang ngarah tangan fisik. Karena dalam bahasa seluruh dunia sama seperti itu. Misalnya dulu ketika Pak Karno atau Pak SBY atau Pak Jokowi jadi presiden, kita juga mengistilahkan, wah kaki tangannya ada di mana-mana. Oh itu tangan kanan Pak Jokowi. Misalnya Mustafa itu tangan kanan itu juga meskipun gak ngarah loh, ini mau contoh dong. Mosok Mustafa sing jegoten tanganku kan ya ora. Tapi orang secara lisan mengistilahkan Mustafa itu tangan kanannya. Mungkin tangan kiri nih. Bukan itu maksudnya itu yura kok terus tangan kan yura. Maknanya orang yang sering disuruh. Paham ya? Kita juga ya sama seperti intelijen yang disebut mata-mata negara. Masa negara itu punya mata? Lu ngono kok geger.
Mulane cara Imam Ghazali sing mungkiri takwil wong sing ra roh luwat dari Imam Ghazali kudu ngaji meneh. Dari Imam Ghazali wong sing mungkiri takwil ora tau ngaji. Ngono kok geger. Tapi orang-orang banyak juga yang anti takwil. Perkarane kuwatir ngrekayasa Quran. Anda kok aneh. Semua bahasa itu pasti ada majas, enggak mungkin bahasa enggak ada majas. Misalnya Ruhin utang duit Mustafa Sikang nyambut hartane. Ora oleh muni utang kan jorok banget muni utang. Nek muni nyambut kan nyambut tok lho jogo cekal-cekal tok nyambut. Ora. Oh. Lah kabeh wong misale kula nyileh Ruhin, kan nyileh HP-ne kan tak gone SMS Mustafa. Nyileh kok njaluk, lu cangkem elek. Misale nyileh sepeda motor terus kowe pengen ngene, model sok zuhud. Kan nyambut sepeda motore nyuwun bensine. Mergo nyileh iku tarife mak abakoil aini, kahanane tetep. Nak kalong jenenge ya. Mosok apa ngene? Gen aku nyileh sepeda motore njaluk. Lah yo zuhud kok goblok nganti ngono. Kadang-kadang mulane jare Sayyidina Ali ngono. Inna minal waroi sukhtan. Kadang sebab waroi kuwi malah digenteni pangeran. Jadi kadang-kadang kowe meksa waroi malah digedingi. Lho ceritane ana sahabat nemu kurma sitok ning ratan. Sitok siji. Gak wani mangan, kuwatire sing duwe gak ikhlas. Besi dinali dijupuk. Pangan. Kena rabuk. Iki waroi sing nak kuwe ra nglakoni malah digedingi. Mergo logikane gampang ya, Fuad. Ini penting ya, tiang-tiang sing biasa waroi. Logikane ngene, misale kurma iku ceblok. Wae Ruhin wae Mustafa. Saya wong paling medhit sak donya. Wis bayangno wae wong paling medhit sak donya. Wis mesti kurma sitok ceblok ning Wonokrama. Sing duwe iku wong Jakarta. Kadang mungkin wong Jakarta baleni meneh ning Wonokrama mbok jupuk. Utawa sing duwe wong Giwangan. Bensin baleni kurma duwe kurma wis gak sungguh. Kita kudu husnudzon. Nah, pemilih iku wis murid iku wis gak peduli. Itu satu. Nomor 2 jaga adab. Nak wae wong mukmin ben kowe tau mangan rezeki saka wong. Ane kadang wong alim iku kudu tau njaluk. Senajan to aja sering. Ngiling-ngilingan ngilangi sombong. Mulane Nabi yo nate njaluk sahabat. Padahal Nabi ku melarang wong njaluk. Mergo kadang ra njaluk blas iku motive ora waroi tapi sombong. Mau buta wong li. Umure bukan yo angel tenan, kowe di nafsu. Tapi nek kowe njaluk terus dadine toma. Ora njaluk blas dadine sombong. Akhire kira ditakluk mek wong liya. Mergo ora tau njaluk, ora tau utang jasa, akhire ngrasa ora ditakluk mek wong. Mulane Nabi yo biasa njaluk sahabat. Tapi yo tetep melarang njaluk. Itu duduk perkara nek njaluk iku didik, saling tanggung jawab. Nek ora njaluk, niate ngilangi toma. Itu semua sahabat ya seperti itu. Semua ulama kita darani jong jogeman njaluk murahan. Tapi kita juga punya tradisi ulama jong wae bangun pondok, nek wong tuamu gelem nyumbang ya ben nyumbang. Semuanya di tradisi. Ya, tapi duduk perkaranya beda dalam konteks yang beda. Nah, jangan-jangan kira mangan kurma mau krana waroi tapi sombong. Aku mau mangan wae wong sing kemungkinan gak rido. Lho ki nyangka wong mukmin ra rido cek seudoni, rumangsamu donya sing lomo kowe tok. Iku berarti ke darane wong mukmin sak donya medhit kabeh sampai kurmane ceblok dipangan gak? Lha saiki bayangno mukmin medhit itu dosa ta salah? Paham nggih? Paham nggih maksud? Lha cek elek waroki wae kok seudon sak donya. Jadi wong kudu mikir. Nah, terus soal duit 1 miliar. Aku kudu diumumno sak RT. Wong Nabi kok ngumumno nak mutamawal. Mutamawal sesuatu yang bisa jadi mal itu harus diumumkan. Tapi nak muhaqarat iku oleh dipangan. Kabeh ulama nek sebagai nak muhaqarat yang sepele yang kira-kira yang punya lupa itu boleh dimakan. Ya misalnya koyo tekik kan separuh ceblok terus kowe biasa melarat. Nah aku biasanya yakmene gek tak rokok, iki tekik kok ijek separuh. Iku berarti sing duwe rawan golek. Ora usah ngono. Sang rokok wae. Suane-ane. Mulane masyhur ketika ana sidina inna minal waroi sukhton. Ana waroi sing malah digedingi pangeran. Mergo berleb. Mulane kadang gasap iku ya penting. Perkarane nak kowe yakin ridane kanca. Kadang-kadang pondok sing ra gasap mergo suwudur. Yo nak sandale tak rido, nak gak rido. Lah bayangno kancamu ra rido mau perkara sandal.
Nah, engko ya ana hukum adat kecuali sandal karfil, mbok andalan dak kok kotak kok mbok jupuk. Lah iku. Tapi nek sandal jepit ning dalan-dalan kok digo ra itu buang kune. Uang kan mesti diukuran dhewe-dhewe kan ana ma'ruf sesuatu yang kenal. Mulane nggone fikih ana bab mu'ato. Mu'ato ku uli marido. Dadi nak jual beli, iku misale gen HP iki tak tuku sak juta. Oke, Gus. Terus jual beli nganggo se. Tapi nak gedang goreng utawa keripik, aku marung ning nggone rugen. Ya ora oleh meneh. Hen iki gedang piro? Hen, 2000 Gus, kula tumbas. Nah, bareng ape mangan keripik. Lah keripik piro, Hen? 1000 Gus, bayarne. Terus rugen kecangkeman. Lho mestine nek cara fikih yo ngono. Lah nek marung mangan gedang goreng atas nama apa ke jajal? Jual beli ora mbok bayar. Nyolong ning ngarepe wonge. Padahal etikane nyolong kan kan ning ngarepe kan. Yo. Ayo kok lebokno Pak Ida, jual beli ora ngakak. Nyolong melanggar aturan nyolong wong di depannya. Ayo apa oke? Njaluk jelas wonge niate adol. Satu-satunya asa dianggap bek mu'ato. Mu'ato itu ulung-ulungan tambah sehon. Tapi sudah diketahui bahwa itu jual beli. Mulanya dari Fathul Mu'in, wa qala ba'duhum fi sihhatil mu'ato wa yajri dzalika fi sairil uqud. Semua akad juga sah mu'ato. Yo karek ngukur awakmu, misalnya ki lagi rukun mbek rugen, gak sah sandale kudu wani, tapi nek lagi nenengan wah ojo. Kan iso diukur. Misalnya aku nganggo sandale rugen Mustofa, PGA kan gak ono ceritane murid digo gurune gak gitu. Wis ngono. Dadi wong kan ya biasa, masyhur itu kan. Nabi itu pernah satu hari itu ingin dahar. Di rumah itu adanya ada bubur yang miliknya Bariro. Nabi itu kan menjadi dalam dua, yang lanang Anas, yang putri Bariro. Mulane iki biasa mawon ora usah sok suci. Nabi pun dican dalam putri Bariro sing lanang wa Anas. Ketika Nabi mau dahar diingatkan sama Sayyidah Aisyah, "Innaha li Bariro wa hiya laha shadaqah." Ini untuk Bariro dan orang Ansor kemarin memberi dia atas nama sedekah. Karena Bariro itu cat dalam terus kadang Ansor sakit cat dalam Nabi dikasih. Ya sama lah seperti saya misalnya kadang-kadang menghormati cat dalamnya Mbak Mun karena singit mai guru saya. Saya mulai dulu di pondok itu sering hormat sama Nadal sampai sekarang karena dulu yang kangelan Derekno Yai yang ngajar saya bahkan tak privat. Sekarang jadi kiai di mana-mana itu sebagian dalam itu dulu tak privat tiap jam 12 malam karena kalau pagi ngurusi tamu. Tamunya beliau kan banyak, enggak sempat ngaji. Itu tak ulang saya. Jadi saya sahabat ya gitu kalau sama dalam udah sering ngaji. Tapi apa jawabannya di iyalah sedekah walana hadiah. Serapopo tak pangan. Pikirane sahabat nang ngekeki Bariro mesti sedekah. Mosok ngekeki aku niate sedekah. Padahal Nabi halal haram makan sedekah. Nabi hanya halal makan hadiah. Tapi kata Nabi enak saja. Iyalah sedekah walana hadiah. Ketika sahabat perasaan memberikan Bariro tentu niatnya sedekah. Tapi kalau saja tahu yang makan saya atau yang dikasih saya tentu mereka membahasakan hadiah. Ya itu tadi ulima ridho ya enggak apa-apa. Bariro ya pasti ridho, yang memberi juga pasti ridho. Kalau enggak jadi iki. Yo kan yo misale rugen yo gedeng tenan, misale rugen yo teh aku. Bariku rugen ning jeding. Suwe opo nang jeding suwi ra tak ube-ube kan malah lucu. Wes ube ora rasa pamit duwe tawar apa ube. Ora iso terus iki ngenteni isine sing iku goblok aja nemen-nemen. Nah kecuali dhuwit 10.000 dhuwit andalan ora oleh. Dhuwit hidup dan mati. Awaken dhuwit hidup dan iku ora oleh kok dipok tanpa pamit. Bungsu sing sepele-sepele. Namu atau itu yajri fi sairil uqud. Berjalan di semua napa? Akad. Misale kene Pak B. Ayo saiki sing waroki sing zuhud tak tantang nak iso nglakoni. Misale kula kan bolak-balik Bali liwat Jombor badhe teng Semarang. Bayare kadang isuk Magelang. Apa meneh nak bis gak patas. Bayangno ora patas. Ke numpak kok Giwangan. Kula sering ngiriyen numpak ke Giwangan. Kok Giwangan ben Semarang. Kadang ditarik ku semeh tok secang. Terus kowe numpak kok Yogya secang ku gak sak apa nyileh apa piye desel aku takon. Diarani nyewa orang bayar ayo. Diarani nyilehi kowe ora bayar wonge ngamuk. Ayo. Nunut. Kok kira-kira kok wonge yo ngamuk. Lah iku sagep ijarah mu'ato, napa ijarah? Dadi ana bek mu'ato ijarah. Artine maksude agar numpak yo ape ubal. Kowe yo wis siap-siap bayar. Wong elas kondektor yo ngerti. Nah wong iki engko
Jajal misalnya kowe min awalil amri kodo. Pak, bedhe Semarang tapi ora bayar. Bisa bam. Mesti jawab, bisa apa? Bam. Mau wong ora usah sok warok iso zuhud. Kulo sering ketemu warok iku kulo mboten ate. Mboten sesuai akad syariah, imanem sepiro. Lah ke mertamu ning nggonku kok lugu aku ngekek lugu ke salam tok. Terus dia mau wis ngombe teh kok mau muni monggo. Bisa wae aku ora mrido. Sesuk muni, lah jenenge kiai mesti ridone. Lah masih ora kiai asal wong mukmin roh barang sepele yo rido. Sing lomo ora kiai tok, asal wong waras yo lomo. Asal wong waras yo. Lah wong waras ku luwih akeh timbang sing ora waras. Mane waya cerita jika fisaidil ukut. Semua ulama membolehkan akad mu'athah di semua akad. Mane kayak marung itu kan enggak jual beli. Nah, cuma bolehnya ini karena boleh rukhsah. Semua syurahul fikhi mengatakan bolehnya itu boleh karena rukhsah, bukan karena izin syara. Ini penting kalau aturakan. Saya ulang lagi ini. Bolehnya itu karena rukhsah. Rukhsah itu kemurahan, bukan karena aturan syara. Maka ada resiko hukmin fahish, ada kerugian besar. Misalnya wong merantau ning Bali, ning Malioboro, ning Jakarta. Kadang-kadang pedagang sing nakal ya oknum, tapi alhamdulillah kata. Nggih. Nyongkone bakso, biasane bakso ning desa paling enak, wis wareg iku muntek 20.000. Bareng Malioboro dikentel 40.000. Lah iku resikone mu'athah. Kadang kena kentelan. Paham ya? Mulane oleh iku perkara rusak. Lah mulane nek koyo ngono iku kowe kudu akat-akatan. Pak, bakso sak mangkok pinten? 20. Oke, jadi ngono. Tapi misalnya ning tanggamu sing jelas gak mungkin ngentel kok terus mau amen tokak-takok kan darani kecangkeman. Kok yo wong ku mikir ngono kok ora ero ngono. Paham ya? Kula nate tasarang dolan teng kula nate ngontrak teng Kauman. Jajan iku mulai, dene sanggup 50.000 rumah santu bakso 70, walhasil jajan numpapan tak 70.000 moron kosokan bagus untuk arto. Piro 20.000 gara-gara bakso bayar iku. Lah umur kok dene PD kok sane 50.000 sebuah ki. Cuma jajan numpapan tak 70.000. Wah, repot. Dadi eling-eling nggih. Bolehnya mu'athah itu rukhsah, bukan boleh karena itu aturan syara. Makanya resikonya ada hukmin fahish, kerugian yang buruk. Nggih to, misale kaya Mustafa enggak tak sandare rugen, nyongkone si akrab. Jebule saiki wis gedhe. Wah, sem. Kan salah juga. Kaya kowe lek bojomu, pas rukun kan wekku ya wekku Mas kamu. Bar jebule kowe njupuk duwe bojomu, ora rukun. Kowe bangun. Wah, salah juga. Kan yo lucu, mbek bojo men pamit terus kan yo lucu. Paham itu hebatnya sara. Hebatnya sara itu ada aturan ya. Jual beli itu usahakan pakai sehor. Tapi kalau sudah mu'athah ya enggak apa-apa. Mana disebut la taqulu amwalakum bainakum bil batil. Terusane di illa antakuna tijaratan antara minkum. Kecuali jual beli yang saling ridho kaya ning warung wis gak usah akad rapopo. Asal terbukti saling ridho tadi. Misalnya gedang goreng mbok pangan kowe. Baeke mesti ridho wong jelas ape mbok bayar. Nah, mustarine yo mesti rido nak kowe oleh ngedol bisa manil misli umume 2.000. Nah, mulai masalah kan baek narife fauqa tamanil misli biasane 2.000 berhubung wong monco dikentel 5.000. Utawa baeke sing kecewa, misale ada rugen gak di duit. Nyongkone ibu-ibu sing jaga warung, wong tuku kan kenceng, mang gedang goreng 5. Es teh jebule Bu utang. Iku yo kasus. Mergo wong adol entuk dhuwit, jebule akeh muni utang. Lah iku kasus kan. Nah utang kudu jawab di depan. Perkarane paham yo. Dadi iso bae ngrugekno mustari, iso wae mustari ngrugekno bae. Mulane muen nyontokno kaman istara muajalan tapi dengan gaya halal niku haram. Jadi misalnya ke warung, kok kira-kira utang kok gaya wong bayar kenceng. Pakone akhlake sing apik ngono. Wong apik utang kok ningkrang. Pak ngombe. Mangan Pak, iwake ayam. Wah. Jebule terakhir. Wah. Tak utang sing sopan, ngapunten Pak kula lesu. Terus mangane tempe, banyu putih. Lah ngono kan gremenge rapati.
Tadi saya mau seperti orang bergaya bertransaksi halan, padahal nanti muat itu tidak boleh. Mana nak utang sing sopan kan yo. Jadi sopan di depan doang. Tapi nak halan yo mletela lah. Wong mlete arang-arang kok ora oleh. Kalau nate ngandani tiang api-api dibantah. Jadi wong ora usah mlete ngene. Jenengan nak mlete mulya, awak dhewe ra mlete ra mulya. Mulane kula kadang wong awam cek cerdas, kula bolak-balik kalah mbek wong awam. Kula nu ditonggo temperamental. Nak tukaran mbek tiang betul benduk. Niku nyata. Wong-wong resah, kula kan ngandani tak kandani, mbek kula hormat. Kan tukaran rasa go benduk, ngono iku mari wong wedi. Ya jawabe jenengan kiai Gus wong alim rasa go benduk wong wedi. Awak wong. Dari awak wong awak nek gak go benduk wong ra wedi aduh kalah. Tangan-tangan kok masuk akal. Coba orang wis awam supaya musuhnya takut apalagi kalau enggak. Dari alasan jenengan wong alim Gus rasa go bedho wong wis wedi. Lah kula. Wah, bingung. Akhirnya terakhir, yo tapi tidur aja bedho kayu-kayu. Gedhe benda tajam ambil. Saya iki serba kayu, tapi sementing ku tak kandhani. Kadang-kadang wong awam yo masuk akal. Kulon mago gara-gara di pengalaman itu, ada putra ki besar, ono santri ku ning pondok iku nak diloroi wong misalnya turu kok keinjek nu ngamuk. Pokoknya bocahnya temperamental. Suatu saat dikandani Gus mau. Gus mau ngandani. Kowe iku dadi santri ambek wong sing sopan, kok ide ngono kok muring-muring. Jawabe malah jenengan Gus anggere wong wis sopan, dadi kudu sopan karo wong liya. Aku ora rasane disopan. Dadi kadang-kadang wong awam yo pinter juga. Mulane kula ora roke katokan cekak klambenan rokokan kalau gitu. Wis bagiane ngene iku rasa peloro. Ngono iku ora pantes ora usah ngono. Kiai dhe kebahagiaan banyak. Wong awam bagiane rokok ngarep omah. Gak klambenan kan yo. Deloki wong liwat. Sewenteng ngono. Hanya jangan merusak kebahagiaan orang lain. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng warung. Tapi mboten marung, sering nak teng office. Sering mampir-mampir, mboten mesti marung, mboten mesti marung. Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Terus kondo santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu cek wiridan bariku nyemak santri-santri iku tangi turu ngopi rokokan. Kok penak dadi kaulan opo. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep swarga lan nek arep opo. Ya ben marung. Benita itu ning donya wae muga-muga rahmate pengiran. Dadi kula nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet tu tak baro. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gede. Terus bagiane mbek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai. Ora usah komentar iki hidup gak tertib, hidup gak sehat. Kowe urip sehat mergo duwe tabungan, kowe ora duwe tabungan. Kowe kiai salam temple akeh iku ora ono salam. Kowe wis barno wae. Sanggepe warahmati wasiat kulase. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing rogen keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali iso seneng. Kok ben ra kena hisab wong apa? Lali. Lali ora kena hisab. Sebenting naga kowe tenanan. Lah mesti aku sahur. Lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali ojo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, dadi suwun wis pokoke urip sing gampang ge, ojo bulet-bulet nemen. Mergo sekali be susah, ora ge gampang donya malah fakot asbaha sakhiton ala wa. Dadi wong esuk tangi turu kok susah mikir donya berarti sakhiton ala wa. Berarti ora seneng pangeran. Kowe seneng dadi wong ora seneng pangeran. Mulai saniki kula suwun, kowe nek urus seneng ngopi ya ngopi. Nak seneng menghindari bojo, ngindari bojo. Piye-piye maslahate ngono lah. Dibanding esuk-esuk tegang ya metu. Karena menghindari konflik itu ibadah. Menghindari konflik itu ibadah.
Ya ana ulama sing itu jenenge dari tanggung jawab. Masuke ning kono tetep wae klothokan. Kadang-kadang iki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae brojo kan ngene tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab kan adeke di dhuwit ana sing dikekno. Wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono lho. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Lan kula seneng nek ana bapak isuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek isuk kok ngopi lho, Lek, gak dikekno bojomu." Dikekno Gus, tapi lan nyukur duwe. Kula sedang beda ngawak-awak. Nek ning warung gak Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku pola akal ambek wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dhewe jujur. Iki jujur. Nengan wong alim terus anggo bedhus dihormati lah kula. Tapi aja tiru iku. Aja tiru aja gak bener, tapi ya solusi. Supaya wibawa ya. Tapi nak beda tajam kan kriminal, kena hukum pidana. Wal makna uti maknane ngene. Man disapane wong hajina iku susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot atau tiba. Monggo teman-teman duka. Padha karo ngamuk sapa wong ala wae ing atas. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarito be Allah. Li anahu koron sak temne man kulam yardo berarti rarito sapa man dikodo ilahi kelawan kodoe Allah. Walam yasur lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa nglawan dengan papa yang lawan dengan ngopi, nglawan dengan ketemu kanca sing kok senengi. Butuhe ku happy, guys. Butuhe napa? Happy lupa masalah, ya lupa napa? Masalah. Wes ngandel kula. Kula niku ulama, mun anjenengan ngandel kula. Wes sementara lah pokoke ngandel sik saiki. Mane kula seneng guyon niku ya tak ilmoni. Jadi kalau nggih ngerti lah nak kakean guyon mari ati mati. Atimu wis mati, aja dipati. Iku sebabe ra aku sedurunge wis mati. Lah saiki malah tak urip-urip ben semangat meneh mergo rahmat Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur tutup. Saya nakmu dhewe. Oh, digawe solusi malah ra paham. Liana ukuran satu neman ulam jardo iku ora rido sapa man dikodo ilah lan kodoe Allah. Walam yasfikan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah. Walam yukmin lan berarti ora iman sapa man biqadarihi kelawan kodok kodare Allah. Kabeh wis kepesden Allah. Liana kulama krana sak temene sakabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya. Kabeh sing terjadi ning dunya iku farwa mongko tema kabeh biqado ilah iku kabeh lan kodoe Allah wa qadarihi lan kodare ane dawuh pengenan apa ma asoba mi musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning donya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo saleh alime ora krana ikhtiare tapi ya wis ditulis ning Lauh Mahfuz likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe digawe wong, uripe bodho, ilmu ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Ya pokoke tujuane Allah lha sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi ya. Likai la tasau alama fatakum wa la tafrahu bima atak. Dadi sing ditakdir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora ujug, mergo dekne diwatak ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditakdir bodho, kriting, ora duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya Kang iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwih gaya meneh. Malah luwih apa? Luwih gaya. Dadi cara kula iku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iya anal alim wa anta. Ora usah diterusno. Pokoke ngono ae. Yen aku pengen GR Gus Ba iku statusé khodim. Kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa?
Jadi anak khodim anta makdum. Tapi ya untuk dunia terbalik mau. Khodime alim makdume. Nah iku sing perkara kasus e. Sok khodime alim makdume sing dikhidmati. Iku ora oleh diterusno. Dadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub iku gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan, nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yen iku ilaman atawa bi qalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga-bangga piye wong mok trimo dikai, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditetir bodoh, itu ya kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rito. Malah dawuh pangeran likaila taksau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno som. Iku tujuane Allah damel napa kodok. Lan rata-rata tiyang-tiyang alim sing alim alamah diuripi kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup, kan terus jadi repot kan. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nek ana santri nyucup to derekne ora seneng. Masyhur to. Zillatan litabe wa fitnatan lil maqbu. Kowe kadung ino nyucup aku nek ora iso nata ati dadi ujug usom. Makanya kula niku kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasil salaman loro lah, agak-agak niku pun. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Nggih salaman niku sunat. Tapi kowe ora usah berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujug mergo GR didek. Makanya Abdul bin Mas'ud itu nota ati nek ana santri derekno dekne ruku kowe miriyo. Kalau sering nak tangi rumah nggih ngebis pemandangan di Jiwono nggih piyambakan nggih sering, teng pati nggih biasa piyambakan. Kulo nggih sering diderekno santri. Kadang nak mulang sarang di supir penderek, kadang-kadang ya mulya, kadang ngebis biasa mawon. Tujuannya tadi, kalau nggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alim mulya dunya, mulya akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud. Misalnya aku terus radi duwe, lunga ngebis, nggak pernah punya mobil, nggak pernah punya uang. Nanti nentang sunnatullah, nak wong alim mulya dunya akhirat. Tapi nak kue terlalu mulya ning donya nanti menjadi bahaya, bisa ujug kowe menungso ati molak-malik. Mane Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan litabe wa fitnatan lil mattu. Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujug. Taruh saja gini contoh ujug. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Hen kok dalu baturi aku. Nggih Gus, wis muningkih tenan Ruhin muningkih. Ternyata ibu bojone lara utawa anake lara. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Satu-satu hiburannya itu. Ternyata bengi itu Ruhin nyulayani janji, ya dengan sekian kepentingan tadi, ora roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambek kiai ora ngurmati. Di kompor muni yo nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujug nganggep kepentingan saya di atas kepentingannya bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor 1 ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esuk Gus ngapuntene. Nggih kula balik Ruhin bodoni kula, maka ora tau kula balik. Biasanya mau menis punten Gus. Kula mboten saged baturi jenengan. Kula ora tau. Ora apane aku ora ngrasa dilanggar ya biasa saja. Karena saya tahu kalau saya nganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah? Aku dibaturi ora penting. Rukin ngurusi keluargane penting. Ya sudah selesai, nggak ada apa-apa. Itu banyak. Tapi kena arah gelem mulya blas nanti nentang sunnatullah, wong alim ku mulya dunya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu tuh ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan itu sampai seperti itu. Kulo biasa, betul mobil, betul penderek gitu. Sangu 1 juta gitu sering. Sangu 20.000 gitu. Wis pokoke tahu kabeh tak lakon. Iki mau pokoknya latih ya sampai umat Nabi jadi zillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok monggo. Rokok santri melayu. Dipokno sitok bariku disumpah ya Allah. Ya ana sing kaya ngono.
Iku yo halal gitu. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah opo sih. Nah itu makanya kulon itu nggih kulon salaman gitu. Ya semua syura kersa salaman itu Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu gak kersa salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut nopo. Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Guling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa. Kita sama, setara. Ya itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, apa? Afatul ilm termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur sampai barang enggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya itu diamuk mergo ora nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau ruhin bojone loro diununggoni. Gara-gara wedi wis terkenal aku nak ra dituruti ngamuk akhirnya ruhin maksa baturi kula. Dengan segala resiko bojone padahal sebelumnya terlantar kata bapak arah to. Lah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya itu sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqsud. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek. Ya Al-Fatihah. Alhamdulillahil alamin ya rabbul alamin wa mablaghu ridha Alhamdulillahil alamin ya rabbul alamin wa mablaghu ridha Alhamdulillahil alamin ya rabbul alamin wa mablaghu ridha Alhamdulillahil alamin wa mablaghu ridha Alhamdulillahil alamin ya rabbul alamin wa mablaghu ridha Alhamdulillahil alamin wa mablaghu ridha zinanul arsh Alhamdulillahil alamin wa mablaghu ridha zinanul arsh Kira-kira